mangke sakita manfaati dumateng Asmaul Husna swargi saking bandaran Winongan ingkang badhe ngaturaken pasrahipun temanten kagung Raden Mas Bagus Andri Siswanto. Ing babagan punika atur mayu bagya ten pangandika pasrah badhe kasarira dening panjenenganipun ingkang minulya pun Ibu Aimatul Hasanah. Dumateng Ibu Aimatul Hasanah ingkang badhe pasrah temanten wekdal kawula sumanggaaken nuwun. Mutawatinil haq liyudhhirahu 'alattini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadratil mukarram, para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh, langkung-langkung ingkang wonten dusun Kronta ingkang sanget kawula taati. Para rawuh sedaya, para undangan sedaya. Panjenenganipun sahibul hajah sekeluarga ingkang kawula mulyakaken mempelai berdua yang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten taufik hidayahipun, rahmat saha nikmatipun dumateng kawula saha panjenengan sedaya, sehingga kawula saha panjenengan sedaya wonten ing wekdal siang menika saged hormat datang mempelai berdua menika dalam keadaan sehat wal afiat. Hadratil mukarram, para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh, langkung-langkung ingkang wonten dusun Kronta ingkang sanget kawula taati. Para rawuh sedaya, para undangan sedaya. Panjenenganipun sahibul hajah sekeluarga ingkang kawula mulyakaken mempelai berdua yang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten taufik hidayahipun, rahmat saha nikmatipun dumateng kawula saha panjenengan sedaya, sehingga kawula ketok. Ya, ketok.